Tapi nak makom-makom Sayyidina Ali, makom-makom niku mboten kena hisab. Terus niku mun dawuhe pangeran ulama itu nanti gak kena hisab. Bukan karena ndak kena dosa mboten, karena unsur dia jadi saksi lebih kuat ketimbang unsur dia sebagai hamba Allah. Kula balen malih. Para nabi, para ulama, para wali itu nanti terlalu kuat menjadi dia syahid, unsur jadi saksi ketimbang dia sebagai manusia. Kula baleni malih. Misalnya begini ya. Kalau sampean syahadat kan muni asyhadu. Asyhadu artinya apa? Saya bersaksi. Lah ulama yang lama berpikir, wah anane ning donya mau nyekseni Allah. Misale nak SBY guyu, wajar guyu dadi presiden duwe akeh. Kaya Ruhin ra di duwe kok iso guyu. Berarti apik tenan pangeran. Wong sugih iso guyu. Terus misale ra wong ayu anake akeh wajar anake akeh. Kok elek ya kok anake akeh. Kok bojone ya kok gelem mbane terus akhire eling Allah jane kekuasaane Allah. Lah wong ayu diperkosa. Ya bareng delok ning Afrika, Miss Universe Afrika diperkosa lho. Kok ana wong ngono sing perkosa dari renge. Lho jawa anane-anane to. Cara perasaane wong Indonesia delok wong paling ayu ning Afrika kudu guyu. Wakil Miss Universe kok putih Afrika. Ben ayune nang ndi? Usma anane nyekseni to. Lah nanti orang-orang alim yang lama hidupnya untuk nyekseni Allah iku ora dikei hisab. Bukan karena tidak punya dosa, dia lebih kuat sisi sebagai apa? Saksi. Lha iku sing disebut wa yaqulul asyhad haula illadzina kadzabu ala rabbihim. Sing kanjeng Nabi nate mau terus nangis lho fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bisyahidi wa ji'na bika ala haula'i syahida. Yauma idzi yawaddul ladzina kafaru wa asaw rasula law tusawwa bihimul ard wa la yaktumuna wa haditha. Terus dimben nak ning mahsyar hen tak warai desain kiamat nak ning ora-ora mahsyar. Iku wong kabeh dihisab kecuali nabi sama wali-wali. Kenapa wali-wali ini tidak? Sebetulnya dia yang punya salah. Tapi saurip-uripe lebih banyak bersaksi. Jadi malaikat tapi ngisab yo bingung. Misalnya dekne maksiat yo, Gusti pancen kula manusa ini dalam tu nafsi salah kula ge kathah mek jenengan sepuro. Engko misale dekne taat yo ora ujub. Alhamdulillah alladzi hadana li hadza wa kunna linahtadiya laula. Kan malaikat bingung ngadepi ngene kan bingung. Pas taat ora ujub mau muni alhamdulillah alladzi hadana li hadza. Gusti barokah jenengan kula dadi apik, muga ora ono hidayate jenengan. Ora apik. Engko pas dekne salah langsung Rabbi ini dalam tu nafsi. Jadi enggak ada alasan untuk dihisab. Karena dekne uripe dintekno nyekseni kekuasaane Allah mbek rahmate Allah. Lah niku jengben panitia kiamat. Dadi saksi. Bareng dadi saksi terus niki gambarane teng kitab-kitab mboten gawean kula. Terus wali-wali yang wali-wali biasa yang enggak alim, yang wali-wali kebanyakan ndak alim ini. Kon mlebu swarga, udhul masuk swarga. Lah pas ulama itu dindek mbek pangeran, kif. Kamu harus berhenti. Kenapa ya Allah? Kamu punya hak syafaat sama siapa saja yang mencintai Anda. Terus penyafaati. Aku lah nanti tanglet lan ajenan Gus. Aku wedi ra iso bali mlebu ayo. Malah lara dalan. Ya nak rugen parek golane kapan. Lah nak aduh. Ampun ngoten lho Gus, yo ora ngono daripada resiko. Daripada resiko ora iso napa? Ora iso bali ora dalane. Ya tapi itu nyata, menurut saya itu mungkin karena ulama lah yang bisa mencintakan ulang kepada Allah, yang bisa tahu logika Quran apa hadis. Lho nggih to nak wali kan biasanya mau ibadah, wiridan, para pangeran. Tapi nak ulama mboten duwe perhitungan. Duwe napa perhitungan. Bahkan sampean tak ceritani. Ulama ku nak ngelola syahwate, iki syahwat tenan syahwate wong lanang ing wong wedok. Iku wae dadi alat taqarrube ila Allah. Misalnya contoh gampang gini, malah ini keling-eling. Misalnya kita sebagai kaum lelaki kan duwe sahabat. Nak sing Islami kepen wayah, kepen poligami, kepen jajal wong sing macam-macam. Iku sing Islami kepen wayah misalnya. Paling ndak itu menjadi alasan Anda untuk paling ndak wajar yo. Ning Islam diolehno wayah. Pancen wong lanang iku bojo sita ya kurang tenan. Tetap jadi Islami. Akhirnya kowe gak janggal mbek para nabi. Paham ya? Tapi nak kowe ora ana imane, ora ana Islami. Terus nyifati Nabi Muhammad dari hipersek kayak kasus yang barat-barat. Mulane Nabi paling ra seneng mbek wong Khawarij. Wong Khawarij iku khusyuk nganti janggal anane Kanjeng Nabi. Mulane saking buak syahwat, buak donya malah akhire korbane janggal mbek Kanjeng Nabi.
Paham sing maksud? Lane elek-elek wong napa khawarit. Wong ngaku iman kok janggal mek napa? Nabi. Misalnya ngeten iki tak rungono tenan terutama sing khusuk-khusuk nek kepen gak dadi wong khawarit. Zaman Nabi Sugeng wis dawuh elek-eleke wong khawarit. Nggih elek-eleke wong napa? Khawarit. Padahal mereka yaqra'unal Qur'an. Rata-rata orang khawarit itu ahli Qur'an. Tapi la yujawizu hanajirahum. Qur'an iku ora mlebu ning dadane. Wong teng tenggorokan wae ora liwat, meneh dodo-dodo. Yamruquna minaddin murukas sahmi minar romiyah. Mereka keluar dari Islam kayak keluare anak panah sangka napa busur. Kenapa mereka baca Quran kok tidak iman? Padahal mereka baca hadis. Karena mengukur kebenaran itu dengan akal. Mengukur kebenaran itu dengan apa? Akal. Lha iku repot. Misalnya yang kasus nyata sing mboten kira-kira sing kula nate roh dhewe teng hadis sahih. Nabi ketika perang Hunain, nggih perang napa Hunain, itu untuk ghanimah banyak. Ghanimah banyak itu yang baru Islam 1 bulan, setengah bulan, bahkan ada yang Islam 2 hari, bahkan ada yang Islam belum sholat. Mergo Islam saat itu juga. Dikei wedhus ana sing 100, ana sing 200. Orang-orang Ansor yang rumat Nabi zaman diusir dari Mekah. Paham ya sing itu gak dikei apa-apa be Nabi. Orang Ansor karena imannya kuat tidak protes. Biasa. Tapi ada orang faja'a rajulun ghairul ainen mripate cekung mendelik rambutnya keriting kan sepurane ning sifat itu memang ono sifat ono keriting. Aku yo ora roh. Kenapa anggere wong nakal ning hadis iku jajal ge sifate napa? Keriting. Terus iki wong nakal ge saya itu ndak tahu sirinya apa ndak tahu. Ghairul ainen. Terus bilang begini. I'dil ya Muhammad. Mat kowe nak dadi wong sing adil. Nabi masih sempat guyon ya, masih ndak nanggapi. Wa may ya'dilu idzalam akun adil. Nak aku ora adil sak donya sing adil sapa? Orang itu masih ngomong. Inna hadza atiyatun lam yuksad bihi wajhu. Iki ku peparing sing ora niat golek ridane Allah. Kowe ora adil. Iya nyebut kata Allah, nyebut kata ikhlas. Sekali ada sahabat kalau di hadis itu Khalid bin Walid dia tersinggung bilang da'ani adrib unuqah. Mbok kula beri izin untuk menggal orang ini. Kata Nabi jangan. Setelah itu orang itu balik kanan gitu mire nggih, bareng mire kata Nabi yakhruju min di'i hadza qaumun yaqra'unal Qur'an la yujawizu hanajirahum yamruquna minaddin murukasahmi minar ramiyah. Iki sok ben akeh wong sing iso ngaji turunane wong saleh-saleh tapi ora Islami blas. Mergo saking saleh malah janggal ambek agamane Allah Subhanahu wa taala. Mulane rata-rata kiai ngalim-ngalim ora pati seneng khusuk nemen-nemen bahaya. Khawarit jadi napa? Khawarit. Mergo logika nubuwah ngeten. Saiki tak bedhek ini jawab tenan. Iki masalah urusan sekali sampean khawarit itu neraka tenan. Misale Ruhin nderekno ngaji kula mulai kula kontrakan. Mulai kula kontrakan cek wong 20 iki ya iki cah kriting pun nderek. Paham gitu misale. Terus ngaji wis nganti saiki cek ngaji. Menawa nganti mati. Nah terus Mustafa misalnya ngaji lagi 2 dino, 3 dino. Oh, Nabi itu kadang pakai logika nubuwah. Nak sing imane wis suwi berarti loyale krana iman, ra perlu diservis duniawi. Tapi nak sing imane anyaran perlu diservis duniawi. Sehingga Nabi ngendikan iki tak kei ata'allafuhum alal Islam. Ben dekne melihat Nabi Islam itu baik mergo lumo. Tapi nak imane wong Ansor sing wis kawak-kawak iku imane wis mantep. Dadi ora perlu diservis. Itu logika napa? Logika napa? Nubuwah. Logika napa? Nubuwah. Tapi logikane tiyang wau sing ghairul ainen wau sing tiyang khawarit gak ngono. Angger sing suwi kudu entuk akeh. Lha iki gobloke khawarit, goblok-blok ora ro agama blas. Dekne mikir adil pokoke ngene, nek sing perange tenanan Islami suwi kudu entuk akeh, sing Islami anyaran kudu entuk sithik. Lah lucune keadilan ini sing dadi pikirane LSM saiki wong sak donya cara berpikir ngono saiki. Lah iku keliru, cara nubuah keliru. Kelirune ngene. Nek wis Islami suwi, kudune ikhlase wis suwi, ora usah mbok batalno mbek mbok kei dhuwit. Iku logika nubuah. Nggih niki logika kula baleni. Wong Ansor ngrumat Nabi wis suwi, imane wis suwi, kontribusine wis ya wis keben ben tabungane ning akhirat. Jangan pernah dilatih dikompensasikan dengan uang. Ben terlatih ikhlas. Dadi Nabi nang ngeke wong Ansor malah pikirane kuwatir batal lo
ngamale. Tapi orang Khawarij cara berpikir gak ngono, nak sing suwi tambah paling Lalu lucune kita sing mukmin lalu sering berpikir koyo Khawarij. Ya ku paling bahaya. Ya kudu ulama sing kecangkeman ngeten iki kudu ulama ngomong terus ben wong memungkinkan logika nubuwah. Logika napa? Nubuwah. Mulane kudu tobat sing ngaji kula teng mriki kudu tobat. Wong kudu kadang nganggo logika nubuwah. Contoh gampang kowe mbek anak lek contoh paling gampang. Anak mulai cilik mbok rumat. Urung iso mlaku mbok rumat. Disusoni ibu mbok rumat macam-macam, bojomu mbok rumat macam-macam. Engko SD mbok sangoni, engko SMP mbok sangoni. Lho latihan omah-omah mbok gawekno omah. Lho tekan mergawe gagal mbok subsidi. Orang yang biasa heroik begini itu tidak pernah kecewa be anak. Anaknya mau kepengen ngekek tok. Ya anaknya kepengen ngekek tok. Coba sekarang saiki anaknya wis umur 40 tahun terus mapan. Mapan mulai ngekeki dhuwit wong tuane, dikei 2 juta. Januari dikei 2 juta, Februari dikei 2 juta. Maret terus sabuk kei, jajal tes saya. Maret terus sabuk kei, enggak terus biasanya dikei kok ora. Padahal puluhan tahun beliau heroik tukang ngekei, gak pernah ngeluh. Tapi saiki biasa dikei ping pindho mentale wis tomak. Itu nyata apa ndak? Ndak sama jawab, nyata apa ndak? Nyata kan? Lu cek menuso cek gampang dari mental heroik puluhan tahun dibatalkan hanya 2 kali di servis. Bulan ketiga anaknya mau tomak. Ya orangnya aja jawab mohon ya orang. Lah itu Nabi tidak ingin orang Ansor menjadi bermental tomak. Berarti kecerdasan